Wanta akara marga buddhi candala kaya dening Prasapara. Jagat wis ora ana kautaman timbangane jagat kebak reketak untale dina semengko. Ger! Rasna ger, ora tutun Prawati apa ger? Narayana Kresna ger, wonten peninggalan dawuh pulun. Titi kalungguhan iki Kresna wis dinuta marang para Pandhawa perkara oleh hasil apa ora. Budidayane menungsa tan bisa ngungkuli marang garis sing kawasa, budidayane ati tan bisa bedah marang kutan yang pasti. Wangune dina semengko para kura mbeguguk makuta wonten ngukuhi marang bumi Ngastina. Tegese perang Barata Yudha Jaya binangun bakale kasembadan. Ning ngareka kaya ngapa, Nggen? Suradira jayaning ratsa brasta olah tekaping Darmasuti. Sing werdine sapa ndi sing ngala ing kono wayune bakar sirna, Nggen? Nggonku ngrimuk marang atining para Kurawa atos kaya dening watu. Ya. Ya wamung. Mbok menawa wataking para Kurawa kudu sirna bareng karo nyawane.